Monggo ditunggaken nggih keluarga besar Bapak Ketut Siva, Ibu Ariska Siva nggih. Dulur-dulur dusun Pandan Cempaka kula sekali gending ingkang nomor loro ngalenang Mama Resi disukani gending lamunan dados ya oh yo goyak dong adik-adikku.
nggih. Gending ingkang angka loro utawi gending telahir nggih teng wontene bandengan nggih saking keluarga besar Yok Setiakawan mangke dalu kepanggih malih kalian bandengan nggih. Saderengipun bandengan bali nang panggonan nggih kula minangka wakil saking Bapak Jai Kaliwing ngaturaken tembang nuwun dumateng keluarga besar Bapak Ketut Sifa, Ibu Ariska Sifa, sesarengan Bapak Sul, Bapak Sindi, dulur-dulur masyarakat dusun Pandan Cempoko Senduro panjenengan sampun miyos teng pagelaran nggih nyawer keluarga besar Yok Setiakawan Bapak Jai saka Kalibibi nggih. Ayo genduk sing ayu-ayu jadilane nggih minggir ngetan dhisik nggih. Nggih minggir kabeh ayo bandengane dikei dalan ayo. Bandengan sing cilik adik Franco tak ayo bali-bali nang panggonane tak jalukno gending seneng-senengane Bapak Suran. Bar Jabar Cempoko Pandan Sronen Sakti. Yo. Makaten para rawuh panjenengan sampun amirsani bandengan nggih lagi viral saking keluarga besar Yok Setiakawan pagelaran salajengipun ayo genduk sing ayu-ayu barisane ditata tak jalur gending sing hot sing semangat gending Madura gendinge napa Mama Siti PPK Lompang tarik angka gedang goyang goyang ayo Mbak Meti digoyang alon-alon Pandan Cempoko Senduro yo oh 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 Kang Meti yeah Kasih masih bersama Setiakawan original. Yo yo yo. ayo yo jaya audio orang Yo.
Kalau panggih gending teng wonten tari siripi Sekar Jatilan gending ingkang angka loro ngalinang mameresi dikei kendang kempul Banyuwangi dangdut worong dados goyang goyang awas Yo yo yo. Ayo yo. Apa jai? Oh yeah. Tutupi
nggih gending kendang kempul Banyuwangi nggih. Gending Madura wis mari kendang kempul mari sakniki dikei gending telahir nggih seneng-senengane Mama Tiara sareng Mbak Erika Mama. Gending dangdut lawasan karya Ibu Ida Laila. Gendingin apa Mama? Sepiring berdua. Sepiring berdua. Semoga Cilik zaman semono Mas Hendra.
sepiring berdua nggih gending dangdut lawasan nggih karya Ibu Ida Laila nggih menika gending telahir tawatane tari Srimpi Sekar Jalian mantun niki tasik wonten tari Rapak Barong nggih. Boleh mang ndak request Mas Koyu nggih biyen gitu melu Bapak Jai. Alum. Nggih ditambahi sak lagu sakno Mas Koyu nggih Mama. Monggo Mas Nanang alum Kendang Kempul Banyuwangi semoga. Sugeng midhangetaken Mas Koyu. Alum alum. Sesarangan reaksi kawan kali ini Bapak Jai. Tarik mama. Iya iya iya.
Alung nggih gedhe Kendang Kempul Banyuwangi pamundutan saking Mas Koyung nggih menika gending telahir tangwane Tari Sripi Sekar Jadilana mergi waktu sampun cukup ayo Duk digoyang-goyang alon-alon yo ayo genduk sing ayu-ayu bali-bali nang panggonane nggih tak jalukno gending siji gawe sangu bali goyang janger-janger bali-bali dados yo monggo kali-kali monggo kali-kali Kapiyarsa swaranipun lera bae saudara Nuwun dhumateng para rawuh Sutresna budaya Jawa nggih. Panjenengan rodha mirsani pagelaran salajengipun utawi pamungkasing pagelaran.
muncule para wadyabala wadyabala para sambaya seneng-senengane adik cilik-cilik nglajengaken tari rampak barong saking keluarga besar Reok Setia Kawan Bapak Jai saka Kali Pipi Sugeng Siang Prabowo Sugeng Amir Sandi monggo mirsani tari rampak barong rampak barong sambaya arek Reok Setia Kawan Bapak Jai saka Kali Pipi mugi-mugi pinaring rahayu dipun undang Bapak Ketut Siva dusunipun Pandan Cempaka Sedura lan khusus agawe maharya rawuhipun para tamu sedaya
abokongi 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 Oh Yo Sa Hey Ya Hey Ya He yo lo Sumoga Bobo Krishna dikepiakno pejutene ayo le awas dong aduh ais yo oi lo ya yo kurma production yo ye ya oh hey ya Ayo le, awas. ayo le Dijajal alon-alon boyo iger. Ayo gulung, awas. Hei, ledele woi. Ayo deh, awas nih. Ayo. Ika calon ger.
Ye ye ye. Yo yo yo. Yo yo yo. Au. Ui. Ubur ubur iwak lele. Ayo le. Setia kawan iki lho le. Awas, ayo. Iki lho telontonge setia kawan. Tari rampak barong Samboyo setia kawan nggih. Akeh cacahe 5 maceme sampun sawanteng dalemipun Bapak Ketut utawi Bapak Siva, Ibu Ariska utawi Ibu Siva sekeluarga saking dusun Cepoko Pandan Senduro nggih. Tari rampak barong Samboyo setia kawan
nyambut gawe bebarengan sesarengan cahaya audio sound system saking bodang kagunganipun Bapak Kampung Karyono nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Kurma production video syuting kagunganipun Mas Fakur saking bodang nggih. Ale rambake ditata maning jajal kemantene digoleki nggih putranipun Bobo Ketut sesarengan Ibu Ariska dijejerno ning pinggire tari rampak barong Samboyo Setiakawan kalian disyuting Kurma Production nggih. Kalian disukani gending mama dikai gending sing penak sing nyemek-nyemek jajal dikai nelongso mama tatos Ger manut yang ger iyo cinta dilarang nyawan bengi ora tau hey
longso nggih. Inggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir teng wontene tari rampak barong Samboyo Setia Kawan. Eling rampake ditata maning bali-bali nang panggonane. Tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane lan dumateng Bapak Ketut utawi Bapak Siva serangan Ibu Ariska kita saged kepanggihan malih mangke dalu nggih. Dan terima kasih kepada Cahaya Audio Sound System saking Botang kagunganipun Bapak Karyono, terima kasih atas kerjasamanya. Dan terima kasih kepada Kurma Production Video Shooting saking Botang kagunganipun Mas Fakur, terima kasih atas kerjasamanya. Kita bisa berjumpa kembali nanti malam dengan keluarga besar Yok Setia Kawan yang lebih meriah. Rampai ditata maneng bali-bali nang panggonane. Yo! Yeay! Yo! A, E, E, A, A, E, O.